Joget. Gendeng nganggo ndawar nggone joget. Ngene iki gak besok. Lah apa besok? Lah ngene iki lapo? Ndelek dhuwit jagane bayar bank meneh jare. Gak ngono sih, Det. Ngapa? Kon iku nek Budi Wijaya iku lho bayaran paling akeh dhewe. Iya ancene. Kok jek duwe utang bank iku lho bang apa? Lho, meneh ku amarta. Lho. Lamben Mbet yo mekar rek senloso iku. lah rebo. Syariah. Lho. Kon kok apal, Det? Gak apal yo apa bojoku gak bayar belas. Ya Allah. Temen yo aja guyu yo. Ya Allah Gusti. Bojomu ya utang ngono iku. Iya gawe syarate wong urip nek gak duwe utang nyambut gawene males. Aku tahu krungu jere kabare bojomu iku dadi ketuane. Tadi ketuane syariah rong minggu kotange pedhot ping 4. Dat nuwun sewu. Aku krungu jare ngono ku, utang-utang kaya Mekar, kaya Amarta Syariah. Iku nek ana sing gak mbayar siji, kancane urunan, Det. Urunan kakekmu dana talangan kok. Ana perjanjian. Ana perjanjiane, ana prasastine. Anggotane urunan, Anggotane urunan digawe mbayari sing gak bayar. gawe mbayari kancane sing gak bayar. Lalar gawe, Det. Lho, Gak melok mbadhok duwike kok. gendenge jenenge anggota. Kudu. Nek utang 5 juta, Saiki dipermudah rong minggu 250. 5 juta. Iya, Lah nek 10 juta, 500. Det. Lah nek iso mbayar, Ya dibayar. lah nek gak iso gak ada duit. Ya sing ngidan nggo jeding buri kono wong-wong. Ya Lho guyu, temen yo iku. Le, Kon tak kandhani. Sing guyu bawanter iki sapa? sing guyu banter sapa? Iku ketuane syariah iku. Anjir, ketuane syariah. Nek kok dikeruwek wong ndawar Lho, kon kok. masalah yo nuwun sewu sampe jawab jujur lho ya. Ngarep niki ketuane syariah napa mboten? Ketuane syariah. Ora Det. Aku percaya dan yakin nek wong ndawar gak ana sing utang-utang syariah. Gak ana wong esuk-esuk. Wong cukup-cukup. Saumpamane masyarakat kene ana sing diutang Mekar Syariah dan lain sebagainya. Langsung diparani Pak Lurah karo Bu Lurah. Dikae dhuwit. Didugang kok tete. Isine ae. Det. Lah apa? Aja ngomong syariah, aja ngomong ngono. Ya gak ngono. Awak iki bengi iki main nggo ndawar. Lah iya. Aku ngrasakno wong ndawar iku dhuwit lho tekok dhewe ta ya apa. Buktine apa? Lho, buktine 2020 2026 Heeh. ndawar paling top nangga Budi Wijaya. Istimewa. Istimewa. Jos gandos ndawar. Jos gandos apa maneh nggo kene dipandhekane ambek Wak Polo Mulyadi Karo Pak Lurah. karo Pak Lurah Memasyarakat. memasyarakat. Wong pemimpin iku ya ngono iku. Bahasa Inggris sudah mengatakan Iya. strong leadership. Maksudnya Seorang pemimpin yang kuat, seorang pemimpin yang hebat, yang bijaksana. Lah pemimpin ngono iku patut diacungi jempol lho. Ngono lho. Pak Lurah. Lho temenan. Mbok jokno Pak Polo, mbok jokno. Apa? Aku ngerti karepmu. Ngerti apa? Butuhmu Pak Lurah ku sampe Pak Polo cek rene nyawer kon sih. Sorry bro, bayarane kuntet 800. Gak dikei saweran awak dhewe gak apa-apa. Rido, ikhlas. Lah apa jakane saweran? Upama kon dikai saweran. Alhamdulillah rezeki teko dhewe. Nek kan kon gak disawer. Kebacut. Mboten guyon. Iku temenan. Kundet. Aku mang teko kene dok durung isak wis teko kene. Iya. Mlebu beleng nang pawon. Temenan Apa, Teh? masalah. Nggo pawon sing rewang lho tibane jadine emak. Sing rewang no pawon. Sing adan iku. Dulure makmu. Iya. Lah mbek kon nak dulur lah. Ya padha ponakku. Ponakan ya. Heeh. Ya Allah, sing adan ta. Sing adang. Sopo deh? Abu Syus iku ya apa? Kok apal kon, Lho, Den? Busyus iku sing adang. Dulure makmu. Dulure mak mari ngono ana sing masaki wae ku ya dhewe. Sing masak iwak dhewe. Adikne mak nomor 2. Sopo deh? Ayu Inul iku apa? Ya Allah, kundet. Kon kok celintisan ganjok Aku pawon. iki temen tut kadongane ya apa sih ya? Hmm. Sapa iki mang rek? Guyu iki mang. Mari ngono sing
apa ngulek sambel. Sing ngulek sambel. Iya. Ngulek bumbu. Sing ngulek bumbu adekne emak ya. Dulurmu kabeh. Iya. Sapa? Ayo Marinah ya apa? Yo Marinah, mari ku sing kora-kora sana tu tadine masih ragil. Sing kora-kora. Iya. Ya dulure makmu. Dulure emak. Kora-kora. Sing kora-kora. Sapa? Ayo Lusana emang. Yul Lasana. Ya apa nek kora-kora, Den? Oleh kora-kora akas petekor. Bokoke sampe kopak-kopak. Ngadep sok klocor-klocor. Nggih iringane iki lho ana tas kresek abang loro. Digawe apa? Ben nglumpune wakarane wong mangan kok. Den, kundet konku dikeruwek wong kene lho. Gak perkara dikruwak-kruwak ngono. Titik dangku kucingku ya akeh. Saking senenge antusias. Weh, Den, mari ngomongno dulur-dulurmu. Saiki awak dhewe ayo menghibur. Menghibur. Golek keringet. Golek keringet. Ayo nyanyi sing rada keras. Iya. Nyanyi rada keras. Nyanyi titik-titik menghibur masyarakat Dawar. Dadi ya ana omongane, ya ana lagune. Lah ya apa? Wong jenenge menghibur. Aku tak nyanyi disko desa. Oh, disko desa dadi. Dari disko desa. 1 2 3 4. Diskon desa. Ya acene kebacut wayahe nutut dikae mangan. Ya gak nyalano nikmati iwak leli. 1 2 3 4. La ilaha illallah. Ya Allah Gusti. Lah apa tut? Ya Allah. Lho la dagelan kok rambutnya kaya susuwe manuk emprit ngene. Sisi manuk empritake muakarene buah naga iki. Lah lho ala ndase dipangan uler. Anggitmu meletek ngono ah. 1 2 3 4. Sluku batok. Batoke usluk-usluk. Batoke lailu. Sluku batoke lailu. Batoke ilailo. Si Romo menyang Solo. Le usluk-usluk. Lapo kok oleh usluk-usluk? Lah oleh apa? Si Romo menyang Solo oleh payung moto. Payung moto. Pak Jentit usluk-usluk. Kundat minggat to, Dek. Apa sih, Minggat. Kok Jentit diusluk? Lah punya apa? Pak Jentit loloba. Alah, Pak Jentit loloba. Wong mati gak iso ngusluk. Kundat ya Allah. Pak Polo dagelan gendeng ini kok dicecut ngene iki. Pak Jentil loloba, wong mati gak iso obah. Wong mati gak iso obah. Nek obah ngusluk terus. Hei, ya apa sih? Nek obah medeni bocah ngono lho. Nek obah medeni bocah. Nek urip ngusluk. Nek urip golek dhuwit. Nek urip golek dhuwit. Digawe apa? Digawe usluk-usluk. Kundat nek gak iso aja melok apa nek. Wong lagu ngono kok gak pecus. Liyane wis liyane aku tak ngerep ae. Tak ngerep tak bedheki kok nek gak iso parikan minggat teko kene. Iya, sembarang. Nek gak iso parikanku minggat teko kene. Yo ngombe ayo. 1 2 3 4. Hacho.
Prenger ketek gunung gamping gempal. Susu mentek-mentek bokong gede mendak. Mamula mau cocot niku lho cocot gak bener. Apa itu? Gak kena dinyambut gawe. Aku yo gawe parikan ngono iki lho. Kok iso parikane kok arahe nang runu-runu. Lah pring reketek gunung gamping gempal. Susu mentek-mentek bokong gede bendal. Tak gaweno sing angel kon sik gak iso. 1 2 3 4. Tung keripit hai tulang bawang Awak untung jerit-jerit manuke kecepit lawang. minggato mlebu mangan ya Allah Gusti pangeran Sembarang salah sih rek. Kuntet kon iku mantune Modin kok koplak Ya tapi sembarang kok salahno. lagune kok arahe ke situ terus Ya ae gak ngono. lho sapa iki kacau Aja gelem tet. Aku kaya jek gelem ae. Mbok kon ngolokno dhewe kaya ngono. Goblok kuntet iki. Aja gelem tet. Aja gelem goblok. Wis tuwek kok dhewe. Rasane kok gak karo Citaji urip kok senengane ngono ae. Lho, aku iki jange golek hiburan tapi bingung aku. Lah bingung apa? Gak bingung ya apa? Nek gawe undang-undang setengah hari dadi, penduduk goro-goro wis dadi. Undang-undang apa? Lah masyarakat iki bingung apa ora undang-undang. Apa? Gawe undang-undang setengah hari dadi masyarakat iki garo. Undang-undange ku lho apa? Undang-undang dasar 45. Iya, terus Maksudnya peraturan-peraturan. Lah, peraturan niku Rakyatnya akeh sing gak ngerti. saya ini sampai bingung. Bingungnya Bingung iki mosok rek, wong penduduk masyarakat cilik kok kebulet kok undang-undang. dibingungkan. Nah, dibingungkan. Sore A, bengi B. Loh. Kok gelis temen. Kaya dibodohi. Lah iya, makane iku aku bingung. Dadi menungso lah aku lho bingung. Lah bingunge maksude. Lah bingung maksudnya kok ora undang-undang. Kok perkara undang-undang. Lah nek gak gelem Wis, dadi Jarno. menungso ki lho. Jarno undang-undang iku Jarno. Kok cara piye sak mlangkah kena hukum Gak usah bingung. Nek Ngene bingung. iki dadi menungso bingung enak dadi apa ya? Lah nek sampean lho dadi menungso bingung, njaluk dadi apa? Oh, enak dadi manuk. Manuk. Dadi manuk. Enake dadi manuk manggon ndi? Lah, kelane manuk kok. Manuk prit. Ya. Nah, enek pari kuning. Heeh. Menclok, Celok. mangan. Tul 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 tul. Entek mabur maneh. Golek pari kuning. Tul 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 tul. Mabur maneh. Ya ngene. Tul tul tul. Iya, wareg. Wareg. Jelalah kersane Allah. Apa? Ana arek nom-noman nggawa bedil. Kon mancik nang ngene wit-witan dibedil dor. Klepek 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 klepek. Rasain lu. Iya iya. iya. Tito. Apa-apa? Enak dadi sabun. Ah, Dadi sabun kok enak. sabun iku benda mati kok malah enak. Enggak mah. Enake dadi sabun iku manggon ndi? Manggone sabun wangi ku nduk toko. Oh iya ya. Sing tuku arek wedok prawan ayu. Heeh. Aku dadi sabun cek alah arek wedok. Kedapat. Tibas sabun. Alah aku wis teratap. Terus mari ngono.
niki sabune. Alah aku cek. Bae dilebokno tas belang aku dikempit. Alah sedepe kamu kelek. Lah peno kok meneng ae. Lho aku ya meneng ae sabun. Terus mari ngono gawa mulih. Go mulih. Terus Mari go mulih. Weh, takok digal dhuwur plek. jeding. Dekat nduk jeding. Oh, Terus baru nek jeding ana. Are wedok adus. mlebu jeding. Mlebu jeding belang Lawang dikunci. Lah dikanti jedet. Lah aku rek. Awakmu ya apa? Aku ya meneng ae. Lah apa kok Wong sabun. mari klambine dicopot. Mari ngono. Jedinge bowek. Klambine dicopot. Ah, terus helme nisar dicopot. Kon jero. Ero. Lah kon ya apa? Meneng ae wong sabun. Kabeh. Bareng ngene kuwi yo. War dicopot plas itu. Oh lah. Aku ditandak cek. Sewegere rek. Awakmu dicanda. Ditandak cek. Lah kon ya apa lho? Kate go nandi. Kon dicekel ku ya apa kon? Ya ero. Meneng ae. Meneng ae. Lah kok meneng aji? Oh eling-eling sabun. Bareng tandak cek. Dek. Dikuwasok kene. Rai. Baru kene. Terus raine. Alah. Lah kon jero. Jero. Lah kon ya apa Ji? Meneng ae. Kok meneng? Eling-eling sabun. Mari rai. Mari rai. Mengisor. Tuh rene. Wah, bareng kok kene iki ndasku ngelu. Lah lapo dah sing ngelu. Diantem lo gununge ngiwon ngene. Kon dianemno gununge. Heeh. Lah kon ya apa? Ya meneng ae. Lah kok meneng lho? Eling-eling sabun. Iya ya. Baru kuwatem kene diodol. Malah worot. Blek nang weteng. Mari toko weteng. Wah, maru weteng. Diodol. Mengisor. Iki jangan nanti anu aku. Kok sia-sia iki. Aku ya sia. Tapi yo meneng ae. Meneng ae. Sebabe Sabun. iya. Bareng ngono. Kowe muter-muter ngono. Blorot. Kan lunyu. Petolo. Lho pangkone. Sabune. Nok pangkone. Lho pangkone kene. Aku ya meneng ae nyepit. Lah lha apa kok meneng? Eling-eling sabun. Iya ya. Wareng ngono ku. Osok. Sabune pentolo. Nang ceren. Sabune mencolot. Pentolo nang ceren. Napa ceren? Heeh. Lah kon ya apa lho? Aku ya meneng ae lengane sabun. Kok arek adus jebur. Alah, sabune kentir. Kentir nang ceren. Dijopok ta. Ora, sabune kentir nang ceren. Ya. Baru ceren iku, boy, dadak enek mentok. Yo ala rek. Ana mentok. Enek mentok. Terus Mentok. Kol. Aku disosor cek selep. Gelek-gelek ger. mentoke kali. Aduh, aku nduk jero sambat campur dedeg. Kono jero wetenge mentok campur dedek. Heeh. Lah kon ya apa lho? Ya meneng ae aku sabun. Sabun. Omah niku metu. Metu. Walah, aku budi. Campur dedeg budi aku. Enak yo. Gak enak. Wah, bau itu budi. Dadak mentoke wetenge loro ben. Terus Wah ngono, mentok kos. Aku ditokno sewon. Liwat ndi? Heeh. ditokno. Iya. Lah kon yo apa? Meneng ae. Lah apa lho, Ji? Oh sabun. Ji kok bolak-balik. Sabun sampe teko ndukur Mari blorot. ngono wis sabune nduk peceran maneh. Ceren. Kon gopak nduk seren Oh, ngono. pare ceren. Kon yo. Yumi liwat. Yumi. Lho. Sabun. Baru Aku mencolot emoh. Iya. kabeh aku. Emoh aku. Olah kon. Oh lah, mari ngono dadak wong tuwek ngono. Heeh. Lho iki sabun. Sabune apa? Iki sabune cah apa? Dicek-cek manut. Lah kok manut? Eling-eling sabun. Bareng ngono ku. Lah dikempet karo tuwek ini. Pelek do mlaku. Iki lho. Ambune ya apa? Mosrot. Ambune keleke wong tuwek ya apa? Ya men ambune gak enak sepet. Ji, Apa? wis enak dadi menungso, Ji. Aja kate aneh-aneh pikir. Iya. Pikiranmu blara. Rupanya ada masalah di dalam Ono benakmu. masalah. Di dalam benak hatimu ada masalah. Ono kok roh Salah kamu. apa ngomong? Yo nyawa ngomong apa? Aku ki bingung. Bingung lah apa? Tangga tuku sepeda motor. Hmm. Awak dhewe iki kepingin sepeda motor. Oh alah, tadi bingunge perkara tangga duwe. Ah. Sampeyan gak duwe sumpek bingung. Bingung. Ya apa carane
sampean iso tuku sepeda. Lah. Solusine mek situ. Apa? Takono kentut. Apa Duk? Ngene gak kok kondo tak tantemi kon. Kon kok gampang eri ambek tangga siji. Ya iya padha-padha uripe. Tangga tuku sepeda motor, kon yo kepengin. Pengen. Tangga Iya, iso Cuk. tuku mobil. Aku ya kepengin. Bener. Lah yo nyambut gawe lho, Ji. Aku ora nyambut gawe, aku eling-eling sabun. Sabun. Ya wis, ngene. Piye? Nek cara berpikirmu ngono, cari jalan instan, Nah. wis aku cuma ngomong ya, Iya. tapi aku ya gurung tau nglakoni. Aku cuma krungu kabar-kabare wong. Apa? Wong nek kepengin cepet sugih, kongkon mertapa nuk nggone guwa Gunung Klothok Kediri. Sugih instan iku. Sugih 40 dadak. dina. Iku iso sugih ya? Dadak. Berarti iso sugih singkat. Ya secara cepat. Heeh. Nek gelem mertapa nuk nggone guwa Gunung Klothok Kediri. Heeh. Apa yang ana bancakane? Apa? Bancakane tumpeng sekembaran, Tumpeng sekembaran. Sekebaran. iwake Iwake klothok. kok klothok. Mau bancang tumpeng kok. Iwake Iwake panggang ayam, panggang ayam. yam, Yam. yam, Yam. yam, Yam. yam. Ya. Wis iku tok. Apa mang? Tumpeng sekembaran. Tumpeng sekembaran. Iwake kaco-kaco. Iwake Iwake panggang ayam, panggang ayam. yam, Yam. yam, Yam. yam. Ya. Sogeh. Temenan. Nek ngono aku tak boleh. Ngomong bojoku. Yo pamita bojomu. Ya iya, pamit Soale ta. ngono kuwi gak direstui karo wedok. Heeh. Badar. Adar. Jangan Tak salah. tinggal ya. Pak. Ya hati-hati. Menene aku sogeh. Iya. Sogeh. Awakku mlaku ndek embong ora lali. Tak tabrak. Ruwa gak tak kandhani kok. Oh iso tuku peda ditabrak. Walah, Dut. Taji apa kok nekat ngono sih? pikirane cekak ya. Iya. Tapi ya terserah. Dosa neraka disangga-sangga dhewe. Ditanggung-tanggung dhewe. Ayo delok kenyataane. Ngono ah. Ayo. Ayo. Aduh. Mbok-mbokane metu. Mbok pitik babon apa pitik talpun. Apa ngenang ngene iku? Yeh. Jalan sikat sugih. Umume iki lak malam tirakatan, malam 17. Melok nang kampung ta. Ngecet-ngecet cagak, ngedekno gendera, bener lampu, biayaan teko ndi. Lah ya apa? Bagaimana kau pengalaman? Ngomongnya pilek. Tambah tuwek, tambah cerewet, tambah gak jelas. Kok gak jelas cerewet piye? Metu ngono kerja-kerja bakti ngono gak jaga wong wedok. Emoh, negara duwe akeh kok kerja bakti. Kon iku manggon nang kampung blok goblok. Ya bah karuan nang alas nek gak gelem kerja bakti iku lho. Aku kon kerja bakti wis kanji. Apa kok kanji? Ya apa wong diarani nduduki keren iku ya ngono, kecepret aku. Ya liyane lak ono sih, Ya ora enek iku tok. Ya gak usah nduduki peceren kon duduk kuburan jelungu po pisan. Lho aku mau duduk kuburan duduk awakmu ae. Apane aku kok duduk ya gak meteng-meteng kayak biyen. Gak meteng piye wong kaya banci. Iku Rumah kae. Ngene. Lomba yo gak melok urunan nduk kampung, melok lomba, njaluk hadiah, gak ru isin. Gak apa-apa kok.
itu ngeramaikan desane. Ya melok urunan tarian kampung ya bayar. Lho aku wis melok urunan jarene. Urunan opo? Lho, aku dene iki karo Pak Polo urunan nyocot ya. Nyocot tok gak bayar. Hadiah teko ndi? Gak pantes kon ku melok lomba karung lomba voli gak pantes. Halo Bapak. Lomba makan paku dalam botol iku cocok. Mangan apa? Paku dalam botol. Iya, aku mangan paku dalam botol. Lomba ngemut listrik kon ku ya cocok. Awakmu kumut linggis. Kok Kakon iki aku ludruk. Kamu musaene. Lho, kon iki dapuk nyelelenggis sing gak pantes. lha lha apa? Kok aku nyelelenggis wong aku ya nggo lenggis dhewe. Wah, lenggis ndek. Ngene. Ngene, sayang. Sayang opo? Gak kandelo dukunmu menyanmu ya gak arep ambek kon. Aku dukun apa? Lah kon dukun aku biyen aku gak ketuga. Waduh! Kegede rumangsa. Ah buktine kon lapo bola-balik nyilih sentoloku. Ah, jane setolopu reming-reming aku seneng. Tambah suwe tambah gak jelas aku dipameri ibu-ibu kalau gelange akeh. Lah lapo kok kosong kowe? Tanganku gatel. Sakarepmu. Males ngomong aku. Hei. Awak dhewe kan dadi wong dapuk ngresula. Lha lapo kok dapur ngresula? Lho, saiki tangga-tangga padha tuku montor. Awak dhewe pentil gak duwe. Ya sing salah ku ya peno, urip kok aja gedhekno irung ae. Liyane soge-soge motor teko, mobil teko, kono apa gerobak iku ah. Lho, mben teko. Ombel apa? Rodok papat. Merek apa? Pendoso. Ngene iki lho, Bu, duwe bojo cak melarat yo ngene. Ketun pegaten ae aku. Lho. Kok tak pegat itu nyambutmu gawe nek gak sambo kebon iku. Lha lha apa? Gak kurang wong ngelelesi kene. Akeh Joko, akeh Dudo nang kene gelem ambek aku kok. Waduh, kate gopo. Enak. Enak apa? Ayo cepetan. Tukokno aku mobil. Aku isi nang ibu-ibu arisan iku. Ngene. Gampang masalah iku. Iki aku buka solusi ngene arek. Solusi kok solasi gak nyolasi lambemu ngono. Lha ya solasi apa? Solusi. Ah, solo campur besi. Dadi ngene dikandani aku. Awakmu kok sambat terus ngaku. Dikandani sapa? Aku dikandani kanca. Jenenge sapa? Jenenge Nyai Tuk. Dikandani apa? Kep nek pekewen soge awakmu topo nang gunung Klothok Kediri. Berarti dikandani kancamu kon kepingin sugih topo nang Gunung Klothok Kediri. Iya. Budal Pak. Nah, ngono carane. Budal sing penting aku sugih kok Lah. masuk bongko gak apa-apa. Oh tambah ndongakno bongko. Lah nang kono iku lho lapo? Lho, kono ku topo? Nduk jero gua. Lah wong kono ambu bantal turu, ambu wedang kok nyerangak. Nang kono iku lho njaluk wedang sapa? Jane aku ra niat e. Lah nek iki diniati nekat sukses. Wah, awakmu sugih. Ayo, kono totopmu tambah dawa. Waduh, gak apa-apa, Pak. Pegelane dhewe urip melarat kita dianake arek. Iya. Saiki siap. Wis pokoke intine ya, gak usah nang Gunung Klothok. Uangku niat teko pikiran, masya kamar dikancing jepret lampu dipateni ya padha ae. Iku ayo ora topo ngono ku. Iku aja krungu suarane menungso. Sarate ku apa sih? Sarate apa? Aku ana syarate tumpeng. Tumpeng terus apa? Pitik mote mulus dipanggang ayam. Jam. Wis, gak usah nang Gunung Klothok, sing penting niate nang omah wae lampu tak kancingi, lampu tak pateni. Nang omah. Oh, nanti gak nang omah metu teko lawang mati gak kena. Wah, ya sudah gak isa sugih kon. Sugih ndonga iku perkara niat tak cepakno perkara sajen. Aja aku tak nang Gunung Klothok ae. Ati. Lho, Ayo nurut tak kon. Nurut tak.
Waduh. Nang omah wae, penting niat. Langkah teko lawang mati kok, tak cepakno sajene. Donga nang omah padha ae. Kacau iki. Kacau. Padahal aku semayan karo arek wedok, tak gesahi gak kena. Kacau iki. Sapa semayan mbek wedok? Semayan mbek arek wedok. Aku lho, jange ndodok. Kok krungu selenting semayan mbek wong wedok? Jange ndodok, topo ndodok. Wong wedok bento. Ngelano bento. Alah, awakmu lho kepengin soto. Oh, soto. Nyane keplek. Bener. Ganti tapi yo dibujuki gak kena. Ngene iki mulai aku bathi semayan, mawis tuku ndoke banyak 19 engko tak ndeng. Dikon topo nduk kene iki lho terus piye iki terusan. Jalan keluar iki lho. Waduh, bingung ya aku. Iki yo. Aduh. Angel nek rai. Wis tak cepakno. Ubo rampene iki digawe. Topo wis PT ayam putih mulus tumpeng wis siap. Yam panggang ayam. Mek kepingin lampune mati gampang. Piye? Tak patenane sing penting kan wong topo iku kusuk terus peteng. Aduh, kacau. Menang otak Sapa kok lorot pengguri ku? Ayo. Wis kudu konsentrasi. Ojo kakean pola ya. Aku tak ora nggo kelopok dilu. Hei, jare kok kemuling. Pelorot ya? Kon ya topo tak? Lapo mbok buat? Niat topo kok dibuak iki lho. Wong kene jare topo kok melok nglumpuk kaya. Sing temen ta? Wong tak topo lho kono. Kan wis peteng kan? Padha karo nang guwa. Bojoku bongkok. Tak tono apa kon kok. Wis sing temen. Aku manggang ayam. Ojo sampe metu teko kamar. Bingung ngrasakno. Wis bojo lanang gak lanang, wedok gak wedok. Iki omahe. Aku sampai dirobong semut. Sampai dirobong semut aku. Wis saking enake bek ya. Enake piye? Gak ngene sih lu. Sampe niki yo jek ayu-ayune arek. Kaya piye to? Kaya doyan ambek Taji. Taji wis tuwek kowel. Terus, Kok doyan kok ambek aku ae lho. lho, Mas yo tuwek ngono kan enek sedep-sedepe piye ngono lho. Sedep jare. Lah wong wis tayeng kok sedep. Dipakano kirik lho, kirik emo. Lho, anjene kirike iku mabuk. Kok Masuk mabuk. angin ngono lho. Wong sampean iku masih rondo yo rondo jek ayu. Kok lapo anek gatel-gatel goleki Taji. Lho, wong aku iku cinta, wong cinta iku gak kena tekan sakmono, elek ritek jenenge cinta tetep digoleki. Nggih, Bu, nggih. Lho, Alah. Mosok wong cinta iku sampe koyo ngono. ya jelas to. Kaya cintaku Si ambek aku dikei minum. lah. Iki omahe ndi? Yo iki omahe Taji. Lah ndi menungsane? Sik. Lah kok enek ngene iki mosok minggu toyol. Heh? Mosok minggu toyol.
Makane aja gelem wis taji. Sik. Lah iki apa iki? Oh iki patung iki. Hah, patung. Patung Tapi mana? ono patunge barang. Sik, bukan nalon-nalon to. Ngawur. Sik iki apa Lah gemet? iku paling iku apa ndelok TV. Apik iki patung. Bukan. Hei! Loh! Sayang, enggak suka aku. Enggak suka. Kok janji-janji dhewe sampai aku dirobong semut. Saiki sampe ndek kene ayo. Sayang. Nggih, kumlinting lho, sayang. Sayang. Aduh sayang. Sayang. Keliru iki. Iki nyerongo, ora oleh kancane dibadhok. Suwe gak? Apa bojomu minggat to? Ada apa sayang? Piye? Ngene sayang. Iki mah aku kan alasan. Alah kaya ndoyang dhewe. Alasanku kate topo nang Gunung Klothok. Terus Dadak gak oleh kok topo nduk omah. Lah aku jange rono, jange dibono. Karo dibono ya babate bongko. aja ngono ta to. Lah, wes, Tok. Awakmu mang gak usah tak buru akeh sing ngeterno. Alah, buri apa kae tul ngono yo. Lho, kon diburui. Diburui. Wah, ndi aku? Cak iki piye? Ngene, toh. Ngene. Apa? Tulungan aku. Tolong apa? Awakmu tulungan aku. Topo. Aku gak enake nulung kon. Topo, engko tak kei dhuwit. Topo. Aku mau kon ngenteni Engko tak kei dhuwit. Wis pokoke menengo ae aja obah. Lu gua. Aku mau ke dhuwit pira? Ke dhuwit pira? 8.000 jan kacang. Dadi aku ngenteni awakmu. Iya. Terus kon kate nandi kon? Aku tak nang HTL karo iki. Apa HTL iku? Karo kon HTL. Karo. Hot. Apa sih? Hot. Hot iku panas. Hot. Ini apa ini? Tahu ora? Ayo cak tutup ono. Aku ngono. Bojoku sak tekorene kok. Kok nek aku konakan ke apa? Alah, Pokoke menengo aja umek ae. kok menenge coba, aja ambekan. Batek sih. Yo iki ceritane ora melok mangan nongko kena pulute. Apa-apa, nolong kanca nek elek apa? Yo elek tok. Ya ora. Eleke opo? Ayo wis. Gak gitu. Aku seratung. Kancane cak. Lagi. Tok. Alah kudu enak-enak aku menderita. Ngene iki gara-gara Suti. Suti mang teko Suti. Kriuk. Oh, topo temenan. Tibake bojoku iki kusuk. Ya Allah, Mas. Iki mau tak ketokno pring lho kabeh tak gawe unduke ayam. Kolemu. Sedangkan bojoku taji kukuru kencing manis. Loh, lemu. Loh apa iki? Wah, mencuri geni, mencurigai iki. Kaya itu posture bojoku iki. Iya. Sopo kon? Kate maling nang omahku. Aja si bongkot nek gempuk rek. Kalau apa nang kene, Pan? Kalau apa nang kene? Aja salah paham. Bojoku nandi? Bojomu ah. Bojoku nandi? Bojoku nandi? Karo aku gak bojoku nandi. Ayo. Karo. Ngaku kon. Karo. Sumpah karo aku. Lho kon kok nang omahku lho kok ngomong bojoku karo. Aku mang rene lho gak sapa-sapa. Gak mungkin nek ana sapa-sapa. Ngaku. Ngaku kon. Karo. Aku kok timbang kopior kon. Karo bojoku nandi. Karo sumpah. Bojoku nandi. Karo sumpah karo. Ya. Ya ora rong dino ekstra iki. Aku durung ngunduki pitik kon sing tak unduki lho kon.
Kon prei tapi Yon. Aku wis yo. Kon sing prei ngono kok. Aku gak. Ayo, bojoku nanti. Bojomu iku seneng-seneng ambek pacare. Sapa? Pak seneng-seneng ambek pacare bojomu. Apa aku kurang ayu? Apa kurang seksi? Kon sebagai kanca lapo gak ngandani kon? Ya aja digepuki aku, koncone kon elek kok. Lah buktine Kon nek kepengin ro kejahatane bojomu, nang kene topo kaya aku nganteni aku. maksudnya Ya meneng nang kene. aku ngono lho kene. Jelas bojomu kok mule. Kon meneng wae. Wis kene, kebo kene. Nurut. Nurut kae sok. Nurut ah. Ah, kadane konur. Kon Berarti aku nganteni kon. nganteni aku. Gugur kon. Nah, kene mangkaring. Wah, seneni panitia kon. Seneni panitia. Seneni panitia. Pokok sing geret. Lah apa aku gak geret kok. Rusak to Barmanto. Pokok sing geret kok garai Aku lho gak geret kok. kursi larang ya mbok tugelno. Oh, seneni panitia kon. Sak munake ya ngerti kok sing geret. Kudu aku lho gak geret kok ya. Ayo, Sing geret sapa? Barmanto. Ayo tak Barmanto. Apa? Ayo ki apa iki genah? Gua kene menang. Gua. Kok bojomu bakal mulih. Nah. Kok nang oto ae. Wis Mi, tak ikhlasno kabeh. Muga-muga jembar kuburmu Kate bongko ta. Wis ayo ya apa iki? aja prak-prak wis sepuluh. Wis meneng kok kene. Entar ono kok bojomu bakal mulih bakal konangan ya. Ya, ya. Aji lho, lho. Alah, alah. Ayo, ayo, ayo. Tak hitung. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cak, Nah, Dek, iku mang gawe gaya apa? ah, iku mah gaya pitik anggrem. Terus bareng ngono, sing penak gaya kirik ngencet. Dek. Masa gentengnya pecah? Ayo tonggo paling. Dek, Cak. Ngene aku iku pegel Cak gendakan ae bojomu iku ndang pegaten ngono lho. Alah ben tak pegat. Nek gak gelem tak pegat tak biatok gulune. Enak iku racunen ae. Racun tikus. Diracun titik gak ketara. Gak ketara. Iya. Lah racun. Lah iya, Cak. Deh, Cak, ngene lho Cak ya. Aku meneh nek bojomu nang pasar maneh, aku jaken jalan-jalan. Lah, tak jak jalan-jalan. Terus aku jaken tuku apa ya? Ono, Tuku gelang. tuku gelang, tuku kalung. Heeh. Dadi gelang kalung sing tak utang. Ayo. Aduh, umek eta kepo wingin iki. Engko gentenan. Cak, To, bojoku penak wis to. To, bojoku penak wis to. Cak. Pokoke ayo meneh nang HTL maneh ambek blonjo lho ya. Iya. Pokoke ditutupno iku mangsane kuwi ayo aku pegel. Oh, aku kuwi piye wong diarani gegerku lara Mari ngono ya. Terus numpak sepeda motor, Sepeda motor. bojoku liwat, Terus tak tabrak. Caya. Wes waduh. Toh, aja ngono ta toh. Meneng ae ta toh. tabrakan. Terus aku rabian. Lah, bojoku mati, Des. Awakmu tak rabi. Terus bojoku dadi wedi. Toh, aja ngono ta toh kon ki.
bojomu mati. Wes ora usah. Ya toh? Bah, lu kono mondar-mandir ya wis. Gak usah. Kotange katut. Aku. Waduh. Ya gawon. Toh kotake katut toh. Kotake katut. Lah. Iki tak tukokno ki mung 8.500 to. Temen. Bojomu aja ditukokno kotang. Alah ora. Padha karo pakku. Ora, tak tukokno helm wis sak wil. Pokoke aja tek dituruti lek bojomu njaluk apa-apa. Cukup aku saja. Oh iya no, kamu kesayanganku. Tak kei meneh. Jane kok kurang ajar sih Wanto iku. Wong kok gebang kok mering kok merine daya to PN. Toglok to. Wah, tak tukokno kotak. Ngene jarene topo kon. Ngene jare topo kon. Ngene jare topo kon. Loh, nanti kenjak aku kene mang. Yang, waduh, yang ngene, meneh bojoku tak bunuhe yang ya. Alah, Sing tak bunuh sapa? teman. Sing tak bunuh sapa? Sing tak bunuh sapa? Sing tak bunuh sapa? Dijar-jarno tambah ngelamak. Mas. Wis dirano. Bojomu elek. Bojo kaya rosokan. Biyen kon pacaran lapo gak mbok grayai aku, he? Lah tak grayai nggonmu kok cepet to rene ya. Tak apa-apa ya Mas. Aduh Pak, aku kurang apa melani kon Pak. Aku kurang apa melani. Mati saiki. Aduh, aku tengeran masak. Kon milih aku apa begengkekmu iku kon? Ya jelas mele aku to Mas ya. Aku milih iki ya. Gak iso. Aku mau awakmu. Kon tambah suwe tambah jarakku tambah kurang ajar, he? Aku milih iki Cek temenan. milih iki kon. Iku kenemu gombal. Aku lah asli ya Mas. Apa RT? Nang kene. Ya, jaluk sik, jaluk padoken dulu. Pak, Susune bojoku langu. lapor Pak. Nang kene ana begengkek. Begengke sinten? Iki gatelen, wong gatelen. Gatelen iki mongkor. Ngerusak rumah tangga. Kokono Mas, kokono Mas. Iki sing ngeyel. Kurang. Lah, ya ngono. Bola-balik langune ditukno. Pawatane topo, tak cepakno. Ubo rampe tumpeng sak panggal ayame yam. Ternyata yam iku iki. Mariam. Jane, aku kan awakmu blenger kok. Kok mblenges? Pegaten aku kon memblenger. Lah tak begat. Yang tak begat ya. Iya, saya gak gelem dipegat di Baikon. Ane ki kurang ajar iki. Kene yang. Iki raten. Kok dirante? Aku iki adite gendeng ta dirate. Wis Ci. Ya apa, Pak? Kampung ana. Wah, wong wis tuwek, Ji. Gak usah katik selingkuh-selingkuhan. Sopo tuwe? Lah awakmu Sampai tuan makan codot. kaya jambu ae. Bojomu iki lho sik cinta mbek awakmu. Iki yo ngene. Cinta. Cesek tangane iki, Pak. Usiran iki, Pak. Wong kondo jere ape topo. Kok malah kedadian kaya ngene iki lho. Lho, topo apa, Pak? Lah aku kau urung ya.
Lah iya lah ya nang Kediri kono. Lho ora oleh karo bojoku. Aku asline kan alasan. Terus Aku seneng karo iki supaya iso metu. supaya iso metu. Lah mosok wong lanang kok nangreme ndek omahe pengalaman teko ndi? Anane gak oleh metu teko omah. Wong nang omahe dik iso nglebokno wedokan. Lah iya nang jowo. Lho tambah akeh. Apa? Tak iku di batai. Alamu aja kok mangkel. Ya toh? Iki dulu gendakku. Yo. Aku wis rokoknya kan kok panas sih maneh. Wes yo. Wes rukun maneh. Rukun maneh wis. Kok keturunan pasar-pasar lagi tak keren apa pasar juga. Kok saya hotel. Enggak iku mau ngebujon. Berarti kan aku laba. Baik itu apa sih? Ala yo biasa. Kula ya ngojek. Ora ada. Ngojek. Yo wis jelasno. Popong turun bojoku celana pasar tak cengklayo lho. Yo sakarepmu lah. Wis, kan? Ya semoga-moga kakek kejadian apa-apa. Kembali baik-baik seperti semula. Yo, Karo kula sing goreng kopi panas. Ning ngono makanan. Iya.